Awak dhewe lagi munggah mau, wah jebule tamune akeh tenan ibu-ibu ya kersa rawuh meneh ya. Wah, Nduk. Ki gambarke nek Piyayi Sekar Putih Sekar Jati ki guyub rukun. Guyub rukun lah. Manunggal nyawiji. Lah apa wong ki ya dasare panjenengan Mas Lurah ki Piyayine jeh enom. Iya. Tur apa to sing digayuh Lurah ki mung 3 perkara. Apa to, Mas? Siji, majune pembangunan. Iya. Loro, rukuning para warga. Telu. Apa? Sing telu? Nomor 3 ki apa penasaran aku. Oh, kowe penasaran? Iya. Siji majune pembangunan, loro rukune para warga, telu keadilan sosial pila Pancasila. Telu apa? Sing kok gen goleki Pak Lurah dhewe. Apa Pak Lurah ki? Alah kaya karo sapa wae. Sing iso jabarke nomor 3 ki Mas Lurah. Apa tak terus? Oleh langko gampang. Penasaran aku. Mula ora mokal iki pembangunane ya wis oke. Masyarakat dalan-dalan wis do dipaping dicor. Saiki dalane halus. Iya ta Mas? Wadine sing grunjal kuwi kan ya urung jatah, urung wayahe. Ora apa-apa. Urut tok ya. Ayo atur nuwun. Nggih ngaturaken wilujeng dalu katur bapak-bapak saha ibu-ibu wilujeng dalu nggih Pak nggih. Wilujeng dalu Bu. Lala lho tamu semene oke ya Mas. Ya, iki aku arep ning endi nek bablas wae iki. Kaya bakul pecel kepayon eleh ngentik kaya Piyayi. Iya ta. Nek kok bablas ae. Wah, jan. Ki alhamdulillah sing ibu-ibu lenggahe ana mburi. Pun pirsa nggih Bu nggih. Pun ketinggal nggih. Lor. Oh, lor mriko. Ya kowe ra nari. Among teko lor kok. Iya. Iya, nek mung kono ae. Nek apa ibu-ibu ki genah aman nggih Bu nggih. Kok iso? Monggo Bu kalih diunjuk. Oh wis entek. Mas. Oh, sampean dikomik. Iya. Ayo dipanjake kok. Matur nuwun Mas, ndadak igir barang. Apa? Akeh igir rene. Gir dengkulmu. Lah apa? Oh, kuwi dudu gir. Gir nek ngono ki terus diombe apa mrotol lambene. Oh. Kuwi dudu gir ya. Lah apa? Kuwi jenenge kecap. Kecap. Awi penyanyi niku munjuke mboten ngenten iki, Mas. Kok gak Munjuke mari, Mas. Aduh. Oh iki. Ya, sik tak titip ning kene. Titip ya, Jon. Anu, dolen nih, Mas. Dene dintekke ya wis. Ayo, Dek, nyanyi. Arep foto Mas Petro. Rapopo. Rene, ganti foto. Kok gila. Oh gila adake. Iki slendro ya. Monggo. Sing gayeng nggih Bu nggih. Caping gulung diaturke. Aku arep mbok jenggleng ngono. Wah iya ditanjake wong ayune kaya ngene kok. Aku lali rong jamu iki. Lali. Oh kowe lali rong jamu. Aku tak menenge ya. Ora apa-apa kowe rasa jamu sing jamu pun Kakang wis jamu. Ya sing obah kowe nekno ya. Lah kowe wis ngombe jamu sore ngat to. Apa kuwi Mas? Sore ngombe bengi. Napa jengat? Semangat. Semangat kok jengat. Ora kaya duwe-duwe yo. Ora apa-apa nduk demoken sisan. Kuwi ya uwong padha karo pakmu. Ha, nyambuk ngono sih. Alah, iki anake sapa? Kuwi anake sapa, Nduk? Anake sapa? Anake Zaki. Anu, kowe sangoni Ririk gelem? Sangoni Mbak Ririk iki gelem? Gelem? Karepmu piye? Ayo Rik, ayo Nduk, kene Nduk. Awah. Cah cilik kuwi ndek mau entrane aku gila karo Petro barengan. Ora tase Ririk endi? Golek ana nek enek duit. Wong aku mau ra sangu.
Lah tuah ngotong-ngotong bocah ya engko gawe gelone bocah. Ah, ya mestine duwite Mas Petro. Ya dompetmu. Ah wong sing nggawa kowe kok dompete kancane. Wah, senjata makan tuan. Aku saiki nek amar Petro gak sangu kok. Mbak, senjata makan tuan ya. Lah duwite ya akeh tenan kok, Truk. Nggih. Lah, akeh lho Mas duitmu. Oh, iya lah. Lah, ndi mau? Nek sekolah biasane diparingi ibu pinten, Nduk? 5.000 nyo nek nu lah serat tak kei 100. Jaluk 5.000 ya wis. Oh, alah Nduk atuh kowe ki ngomong 100. Ya wis jan Nduk ya. Oh, cukup 5.000. Wah, gak cepaki 275. Wah, tak jikokne akeh ya wis nek emoh. Oh, alah cah pinter, Nduk. Ngerti nek Petro uripe muntir. Ya Mas, mriki sampean mesti wis deg-degan to. Ora. Anu lho Mbak, engko wis mulai gak jajan lho. Gak jajan. Nano. Oh, sik to Mas. Kelong 5.000 tok. Saben bengi kok ya. Oh iki mik to? Mik. Mulane kok penak men. Wah, bosok. Lah biasane iki gak penak bareng mik kok iso mak. Lho, ngono. Ini. Kore ini. Ayo kowe kok ngomong gak penak bendo ndasmu. Iki tek enak kaya ngono barang. Ayo. Alah, lah nek semono kuwi ya ngrusakne abrak kok, Mas. Nduk, Empa. timbang cilik becik sing ngombo gedhe ngene. Lah nek semono kuwi ya aja to, Mas. Kok lak ya dadi kasus kaya ning nggon TV-TV Ora, kae. iki lak kaya palang sepur. Iso kok ngene. Mas. Aku dipacel. Iya ya tak pacel. Eri. Apa? Ala ra urung gedhe ya ndingkluk. Yen memajang among karo janur kuning. Ma, tangane ndek mau tak pasang nek kene. Piye? Anu tukang kendang ra cetha. Alah ra apa-apa. Kene setan ra ngarah bareng mundur di jelengke. Tak kudange anakku lanang Petro sing ganteng-ganteng Ah. sing manis-manis dhewe alah kentil Mas iya alah iya Mbak. kentil alah kentil Mas iya alah kentil kentil Petro iya kentil Mas iya wes Mas Le Apa? nek dikudang ibu aja diparak ning ngene. Ndang kok nek kotrok piye? Heh. Kuwi kok kaya ngono ki piye karepe? Le, kowe ora isin karo para penyanyi iki. Iki lho nyiseh le nyiseh. Wong ora. Mbak, kok ora nyisa wong rata kok. Lah ngapa? Kok rata enek grenjel sithik ya. Enek. Wong aku sebagai mbok kan ya mendina ngedusi ya to. Enek.
Ya sepiro, Mbak? Ya mung Sepiro? sak tegesan kae. Ning ya ora apa-apa ya Le ya. Mosok men ya gede. Iya iya. Alah tegesan ra apa-apa. Gak apa-apa. Mun nek wis gede tak entukne Erin ya Le ya. Oke. Iya iya. Ijalnya aku iki. Ya. Kambang. Meke aja mbok Bengek, Mbak ngono. Kok kene iki engko lak ya padu karo kancane. Ya ora. Iya lah. Wong sitoke munggah sitoke medhun padu. Lah nek kok bengeng, Mas. Nek kuwi iso nyokot lho. Heh? Nyokot kuwi lho. Oh bodoh. Nek nggonku gak nyokot, lah nek lebok nggonmu kecokot iso. Ah. Bar. Apa kuwi? Heh? Mbak Riri jek perawan aja jak rembukan. Apa? Lah apa to? Oh barang mung dilebokke. Lah apa to? Mik iki lho dilebokke kene. Wis hati-hati ya. Lah kok kono kena. Iya. Ning aja jero-jero wis Ora. sempetne kene wae ditinggal joget ya. Kambang wae watahan guna ngopo Mas? Ngapa kok tega elos sih lan joget? Ceklok tenan. Oh lah capek kok. Mon aku geh. Mah. Ora, are jare sak tegesan lho. Lah ngomong sak tegesan. Lega, meke dijikok dhisik. Iki lho meke jiblok. Ngene dituthul lho. Dituthul kancane lho. Anu, ngene tak culke jiblok rusak rogon. Muh, Dek. Tak tampanane kok ngisor kene anu. Lalah keri yo. Nah cepet to. Oh, awas lho iki meke Mbah Bagor. Bocahku nek. Iki mik larang rega 30 juta. Aku yen ngono ki iso kilap lho, Mas. Aku serasa sudah ternoda. Nah. Moh. Nyah ijol mike. Nyah. Alah. Iki batune tak diganti. Ora iso. Iki lho. Keh. Ya nyah tak balekke. Nyah. Apa kowe? Ora ana apa to mik mong. Nyaduk. Mas, nek meke iki ora maleh. Wong ambune kuwi lho, Mas. Oh iya ya. Ayo kok kene. jenengan ngono ndah penak ya Pak. Ora usah gagas Petruk Pak. Umpamane awake dhewe iki berdua ngene iki ta Pak. Mas Petruk ki dianggep ae ora ono, ya ta Pak? Heeh ta? Oh, ngopo we? Apa Mas Lurah wani nganggep Petruk ora ono, ora wani. Oh, banget ana sikil Erin. Anak nang ngene sisan. Sikilmu lek jengkat ning. Truk. Aku mau kok ngomah nyawang sampean yo ketok bagus banget tenan lho Mas. Iya, tenan. Bareng aku ketemu Mas Lurah. Sampean ra ketok apa-apa. Sorry wae lho Mas. Lurah, kowe wani nyanyi apa? Lah kowe wani karo Pak Lurah. Sing tak wedeni apa nek? Kowe piye? Kowe
ketok aku. Wani karo Pak Lurah. Kowe wani Karo Pak Lurah? Heeh. Lah ya jelas rawani to ya. ngene kok kemaki bagus ya bagus Pak Lurah sugih ya lu sugih Pak Lurah sing mbok anu dol ki apamu Alah apa kuwi udile anu lho aku aja padha karo Mas Lurah ya ora Mas aja padha Mas Lurah iki aku karo Lurah seprofesi padha-padha lurahe lho oh kowe Lurah heeh ning nek masa jabatan tetep langgeng aku ha Lurah 5 tahun tek 3 periode rampung wis leren lah aku nek rong modar rong leren dadi Lurah Petruk oh iya ya Mas ya lah nek ngono aku pilih sampean aja terus ngono kuwi to Mas alon-alon sik nduk lah birku engke ijah ora diparingi bir teko ngomah arep dienggo ngendemi bojone heeh lah nimpleke nek ra dindemi po gayeng iki ya aku ngerti wong padake aku keluarga yang tidak berpendidikan bojoku ki sekolah lulus SD lho ora. Lah wong SD kok bangga. Lah nek ora lah kowe lulus apa ayo? SMP no. SMP karo SD ki sekolah berjuang rekoso SD. Ya ora. Lah nek ora piye? SMP pirang tahun? 3. SD pirang tahun? 6. Nek 6 karo 3 tahun rekoso ndi? Oh iya ya, SD ya Mas. Tetep rekoso SD nyo, mula aja nyepelekke wong SD. Oh iya Mas. Heeh. Nimplek kuwi. Iya. Lah ning bocahke mendem terus lho. Cake? Iya tak jak. Ndang sampean genti. Teko ngendi? Panas. Lah ngopo? Udan. Jadine piye Mas? Jadine kepiye? Aja mesem-mesem, aja metet-metet. Ora apapun makannya, minumnya tetap ultra. Oh. Yen awet nom ya Dik ya. Oh ala-ala pangeran Mas. Pak. Saiki aku tak takon karo bapak-bapak, karo Oh, ibu-ibu iya. ya Mas. Pak, Bu, menika dipun reokaken apa mboten? Boten. Nggih, Bu. Nggih, Pak. Oh, nggih. Engkang reok Mas Petro nggih, Pak nggih. Weh, lalah. Pokoke ngagem kula nggih, Pak. Dipun tanjakne wong MC karo tengah yuta ya kudu gulung karo tengah yuta kuwi 15 nyangan dados namung nyatus. Iya Mas. Matur kok karo tamu. Lah? Lah tamu mung teko arep melu udan. Lah takon sapa terus? Sing duwe sing bayar lho. Sing bayar endi to? Sing bayar wis bubuk dadi gak sadirewokne. Ya ora ya para tamu. Sampean manut ya Mas. Manut. Ngene sik. Panas udan udan panas aling-aling caping gunung
Dul kan. Kepiye? Aja kok pindhon. Moh reoke ra dadi kok wegah aku yen ngono kuwi. Reoke ya kudu sak dadine. Ha wis dadi kok ya. Urung. Loh, reoki perlambangan Derek wis to, dadi. Pak? Oh, urung dadi. Orang marem no bapak-bapak kene. Nah, Ora. Kisuk kira-kira apa ya nanggap ora. nanggap santai bae. Nanggap supranada meleh nggih, Pak nggih. Nggih lho, Nggih. kalau Oh, salone nggih. sing nanggap. Anu Pak, Kandhani nek ya. nanggap enggal mawon mumpung ririk tesih. Rumah Upun saya. panjer. Oh sasip itu. Apa aku gak dijak ya? Ketok MC-ne mboten iki. Lah malah luwih apik, Pak. Engko tak geweke malah apik. Oh iya. Umpama aku gak dijak gak apa-apa ning nek udan deres aja disalahke aku. Ora mungkin. Sasi pitu kok. Rene yo. Nadyan Lah Mas. Mas Petro aja ngono kuwi iki meden-medeni aku lho Mas. Aku mau mung guyone kok ya. Lanjut dadi kaya ngene tenanan. Mas. Mosok to Pak, sampeyan iki marai penasaran wae. Ora kok. Mas, tangi to Mas. Aku ki mau mung guyon lho Mas, lah kok sampean ngono tenan. Tangi to Mas. Tangi to Mas. Aduh. Aku tutup perut. Mas, tangi to Mas. Aduh. Tangi to. Aduh, aja kok demok ngono keri ya. Aja kene iki. Sabar. Anjike. Aja. Endi tanganmu? Ah, demok kene. Kene. Kowe demok dodoku, aku demok dodong. Emoh ndek iki mbok remet wong. Moro len rumangsamu. Aduh. Rere. Dalem. Aku dudu Petro. Lah sapa? Aku Mbah Gandul. Mbah Gandul. Sing mapan ana gong mburi kuwi. Walah, ala sampean kok ya dadak keroyo-royo rene iki ya ngopo? Penak-penak ning gong kok ya kok ning kono wae. Mbok rasa rene to, Mbah. Ya bot-bote bungah lho. Putuku lanang toking wong tuane duwe gawe. Iya. Aku iso teko kene bungah lho. Heeh. Sing baku kabeh slamet rahayu, slamet sing duwe gawe, slamet sing jagong, slamet sing ditangkap. Nggih. Slamet mantene nduk. Iya, Mbah. Bungah simbah teko kene. Heeh. Duh iki apa? Iki tanganmu lho, Mbah. Teko ngendi-ngendi? Ya jenenge tak sengaja nduk. Keri aja didik-didik. Iki apa? Nduk aku tak bali njaluk bebono. Apa to, Mbah? Ambungen bathoke simbah. Tenan ya, Mbah. Iya. Ambung bathuk tok ya. Ambung bathoke simbah. Sik, dibenekne no, Mbah, wong mustakane jenengan jiblok no kok. Apa enek ndas kok jiblok? Alan-alan ya, Mbah. Iya. Waduh, Pun ya, Mbah. sing po ambung ngendiri. Bathuki Bathuk kok neng dada kaya arep kemih wae. Bathuk iki kene, Nduk.
Lah angel menuk rek to. Ngene iki nek Pak Lurah ngono to karuane, abrakan petroke kok kon ngambung. Kon nggih, Mbah. Aduh, Riri. Dalem. Bungah jroning atiku wis kok ambung, Ri. Aku kok isih abot jaluk bebono siji khas. Napa melih? Sing isih perawan sing jenenge Erin kon ngadeg. Kapok lah kowe. Aduh. Niki Erin pun ngadeg, Mbak. Sing ngendi tangane? Oh iki Erin. Jodohmu wis cedhak nduk tak demok tanganmu simbah ngerti. Nggih, Mbah. Kene nduk tak Nggih. kandhani nduk. Pripun? Ambungen bathuke simbah. Kene. Aduh! Arak lah piye to, Mbah? Aja tengah-tengah nduk weteng ampet. Lah Ngungguhi ngendi? sing ana balunge medhun sekilan nduk. Kuwi ana balunge dadi gak ampet. Piye Mbah iki? Ambungan bathuke simbah. Mbah lah aku jare mbok tungake ben entuk jodoh. Lah aku kok nek ternoda piye, Mbah? Ora pancen jodohmu wis cedhak nduk. Aduh. Walah. Wis apa-apa timbang Petro ora bali lak ya. Nah. Iso nyambut gawe. Wis. Wis. Aduh iki sitok engkas sing jenenge Diana. Awas siap-siap dikepruki para yoga wae kok. Ayo, Ayo sini. Di. Diana. Endi bocah? Nah, iki Diana. Wah, iki anu, roke iso nggo delikane iki. Wah. Iki aku tuh Diana. Iki kok ya permintaane oke ram ya, Mbak ya. Ya Iya. Allah. Iki saya Diana iki. Endi iki? Nya, Mbah. Iki daster po. Saya ya, Mbah. Pripun iki, Mbah? Diana, Dalem. simbah arep bali siji bebono saka sira. Napa, Mbah? Langka ana simbah iki. Halah dilangkai tok ngene kok. Ora apa-apa. Ngene kok lho. Lho, ngene kok, Ndang. Lah nek Mbak Riri ra ketok. Heleh, ket. Apa to? Peteng dedet ra urung. Dilangane Dilangane pe ora padha roke. Nang, timbangane Petro gak bali lho. Bar iki balik ya, Mbah ya. Iya. Amit nggih, Mbah. Waduh. Ampun, Mbah. Wis kok langkai. Pun. Kok rapale rapok waca nduk. Iki ana rapale ya. Pripun, Mbah? Tul kontal kantul. Kantule kuntal-kuntal. Kuntale kantul-kantul. Kantule kuntal-kuntal. Oh, nganggo ngomong ngono sik, Mbah. Aduh. Aku mbiyen pas jek prawan ya ngono kuwi ya. Nek gak ngono ki teko ngomongku kena sawan. Iya. Diajari ya, Mbak, piye? Iya. Tul kontal kantul. Nek ngono aku rapale wis beda, jenenge gak kuwi. Lah, Nah, Ayo. Tul kontal kantul. tul kontal kantul. Kantule kuntal-kuntal. Kantule kuntal-kuntal. Kuntale kantul-kantul. Kuntale kantul-kantul. Kantule kuntal-kuntal. Kantule kuntal-kuntal. Tul kontal kantul. Tul kontal kantul. Kantule kuntal-kuntal. Kantule kuntal-kuntal. Kuntale kantul-kantul. Kontale kantul. Dawane ram. tak dilangkai. Kantule kuntal-kuntal. Langkono raine pun simbah iki wong ayu. Siji. Wit nggih, Mbah. Tak buka istat. Waduh. Wis. Wis kelewat. Wah, enteng. Wis tangi ya, Enteng. Mbak. Pun, Enteng Mbah. simbah tak bali ana papan dununge simbah wong ayu. Slamet rahayu. Slamet rahayu. Slamet rahayu salaminya. Mas Petro wis bali. Sampean ngopo kok seger banget ketoke matamu, Mas? Matur nuwun, Nduk. Matur nuwun. Friend yo ngene iki, friend. Kita grup. Grup apa?
Grup copet apa piye? Grup sesat. Oh, grup sesat. Nadyan wadon sarta